melu ayo. Madep. Matura. Sing bener sing endi? Kula ingkang leres kula Prabu. Sing bener sapa cepate? Sing bener ora remedi. Dah terlalu lucu kali. Tertawa. Sing bener Kurawa. Kurawa ingkang leres. Udarawati ingkang leres. Kurawa ingkang leres. Udarawati ingkang leres. Anu, Darawati apa Kurama jane? Aku dingenekke lho karo Caki. Paman Sengkuni, Paman Durna nek ora jujur apa kelakon Kurawa tak undurke dhewe. Inggih, pripun nggih? Wau sertai kok. Ora sapodo padutan piye to? Dame-dame wae. Wong padha dulure. Sing dicangka ya padha le. Wis ora usah dadakku kan gunem tanpa gruntaki. Kula kok Prabu. Wong Darawati bareng-bareng anggone budal ana ing negara Kasatran Madukara. Lho niki. Paman kuni Paman Durna. Ora sandha paduton. Enteni wae. Karek endi sing ditampa karo Naten Putri. Lho nggih, anak Prabu. Sentake kono bali. Wong ngono dadak do padu kok tak cilik. Ya temane.
ayun katiyuping angin sumyak swaraning karengyuan samirana mawariris lumrang kandaning pos pita karengyuane putyanira sang Dwijawara ambrengenggo manungsung sarining kembang Antarja Gatotkaca Antasena Badararja satempu nger nggih Rama Kyai boten wonten tunggal wiji punapa sowan kula Rama Kyai nggih Rama Kyai rahayu sak dugi kula Prabu Rama ngopo le omong aja kami sosolen inggih nyuwun pangapunten Kanjeng Rama Pak aku ngatur kesembah ya Pak yo tak tombo sembah anakku satelune lajeng wonten kawigatosan punapa dene jengandika Kanjeng Rama nyuwanaken kang putra tetiga Rama aku jane duwe arep sing prayoga anakku sak telune Antarja kuwi wis krama wis rabi kowe Gatotkaca ya wis rabi Bungkari Antasena kepiye Antasena Mbara kage matur Antasena kepiye ya Pak aku jane iki nek rabi iki ya rabi ning wis ana wayahe ngono lho Pak nek aku saiki urung karep ya Pak karep ora karep kowe kudu rabi sing dikarepke bapak kowe wis tak jodohke karo anake Jlamprong wis tak jodohke karo anake Janaka sing jenenge Janakawati elah dalah Senaku mrega tambyuring mare ngrembak wadya tikang mancing jroning samudra gung Bapak kok ngrabeke aku jodohke aku tanpa dipalilaku ki piye Pak aku mung pengen ngerti anakku rabi nek kowe ora rabi opo kowe pengen weruh bapakmu iki mati ora ngerteni kowe rabi
Ning aku ki urung karep ya, Pak. Aku urung karep dadi manten. Aku urung karep rabi. Engko nek aku rabi mongko urung dadi karepku. Nek ana moga-mogane piye? Ah, Antasena. Wah. Oh. Aduh, Romo. Andorjo Andorjo adimu ora gelem rabi. Oh, aku gagal dadi wong tuwa. Mbok pengen ngerti anake rabi ora gelem. Sampun Romo ampun nangis ngoten nika Romo. Romo. Yen Kanjeng Romo sedih kula gitu sedih Romo. Pak, aja nangis to, Pak. Nek nangis aku kon piye? Ora rabi ngono ora ya ngono. Aduh Romo. Ampun nangis Romo, Romo. Pak, aja nangis to, Pak. Romo, ampun ngoten Romo. Waduh, Gatot, kowe anakku le. Inggih Romo. Antarja kowe anakku le. Inggih Romo. Aku anake sapa? Ampun nangis Romo. Ora nangis piye? Anak sing ora sah dadak tes DNA mirip mung kae. Mongon rabi ora gelem. Sedih rasaku. Hancur hatiku. Pak, ana mongon rabi kok ngono ki aja ngono to, Pak. Aku sedih nek bapak nangis. Sedih yo ngono ora yo ngono. Mongon rabi ora gelem yo. Yo aku gelem rabi. Oh, lah iki mau le nangis apus-apus kok. Tiwas aku nangis tenanan. Jebul bapak apus-apus nangis. Wong lanang wis sing diugemi cangkeme. Wong lanang wis sing diugemi pangucape. Kowe muni gelem rabi, ora gelem rabi pateni dhewe. Yo. Mung arep rabi kok totoh nyawa. Ya wis nek ngono, aku melu bapak wae. Ngono ki ket mau-mau. Mung kon rabi dadak nggo drama apa, drama musikal apa. Melu aku. Yo. Mung rabi kok angel banget. Ngopo lho? Pripun Kakang Antarja? Ayo wis ngerti nek bapak le nangis etok-etokan jane. Ora ngomongi aku ya, Wan. Aku ora ngerti nek bapak le nangis etok-etokan. Lah kuwi ning ngarepe lho mau. Wong Kakang Antarja ngono geblas ngerti nek bapak nangis tenan lho. Ayo ora apa-apa, nangis tenan kok ora. Mungkon rabi kok angel banget. Aku mbiyen ora rabi yo mangkat dhewe. Oh, apa? Oh.
Ayo ke dandan. Dandan apa? Dandan manten. Wis kose ngamar urung situk dandan manten. Wingi kae li tuku rokok ning endi? Sono wae. Enak rokoke kae iki. Ayo ngono kuwi ya Pak Kakak Gatotkaca karo Kakang Antareja ki sok ngono kuwi. Ora kalihke omongan. Ngomong arep rabi kok malah ngomong kakangne. Lho iya. Ora gek salin. Yo tak salin sik konten yo Pak. Yo. Ora minggat Ora. Mudah dimakan kok. Gatotkaca titi prani. Tuhu satriya digdaya. Dimas Gatotkaca, lho inggih Kakang Stijo. Ana kersa apa Dimas Gatotkaca ngalahana gegono? Ngetutke Kanjeng Rama kelawan Dimas Antasena tumuju ning kasatran Madukara. Ana wigati apa tumuju ning kasatran Madukara? Nglarapke adiku Antasena bakal dhaup karo Jenakawati. Welah dalah. Antasena iso dhaup karo Jenakawati yen wis gumrundung Mustakar Stija. Welah. Kakang Stijo arep ngukup Yai Jenakawati. Ora teges aku sing bakal ngukup. Nanging bakal tak paringake karo adhiku Setyaka. Yen kowe mangkono bareng-bareng wae tumuju nang kasatriyan Madukara. Pinanganten sing dadi tetimbangane Yai Jenakawati sing bakal dipalakrama. Ora iso. Adhiku ora ento ana sing madani. Yen to kados mekaten pekajenganipun Kakang Stijo kados pundi? Balya timbang tadi pelayon kowe. Ora besok ora gelem bali saiki ora gelem bali wani karo kakangmu. Apamu sing tak wedeni Kakang Stijo? Wah. Ora minggat saka ngarepan kula tebak diadamu. Mati diri aku. Potol gurumu Kakang Stijo. Padha mundur. Waduh parah.
kayune Purawasa jati
gara-gara dumadi saka pertandane kang kinurwista. Ana kayon ngadeg jejeg mertandani yen to ngancik wonten ing madya carita. Laing riku gantiya kang kinocapa. Pratandha cehna yen to ngancik jamaning gara-gara. Bumi konceng mantelong langit samudra kocak sumamburat kaya kinebur banyune hoya kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh kang Pancawara ing akasa gumludhut swara lir gelap sasra kekayun rebah kadyoden babati katempuh kang Pancawara gara-gara sejatining gara-gara dumadi saka polaing menungsa kang tumindak durjana seneng mangan dhuwit negara ngumbar angkara murka sia-sia marang sapadaning menungsa sing ngisor rebutan kursi sing dhuwur padha korupsi rakyat tenger-tenger padha ngiler pejabat padha mangan seger kawula sengsara nayaka padha mulya ing riku reja-rejaning jaman menungsa padha ilang kaprawiran wong wadon datan madoni wong lanang datan nglanangi pengayom ora bisa ngayomi pamomong ora bisa ngemong penasehat padha ora sehat anane mung ngumbar hasrat karo maksiat ing riku sing ana amung wong salah bungah wong bener keblinger wong jujur ajur wong ngapusi diajeni nanging tembe mburine mbak donya ingkang bakal ngadili sing maune wong salah mesti bakal seleh sing maune wong bener mesti bakaling bener wong jujur mesti bakaling mujur wong ngapusi mesti ditindaki wong becik mesti ketitik wong ala bakal ketara ing riku sirep gara-gara ingkang anyarengi timbuling ratu adil utawa satriya kang pininggit ingkang gawe mulyaning kawula Nuswantara utusaning Gusti kang kuwasa jroning jagat pakeliran amung ngurmati mijiling perpat Punokawan iki Lurah Semar Nula Gareng Petruk Semawana Bagong ingkang medal tlatah ngeksi gondo alon ariris kayune purwa sejati sumyak swaraning karengyan
Rahayu terus. Rahayu. Sore-sore padang bulan Alhamdulillah Kang Gareng. Iya, Truk. Wis tekan mangsane gara-gara. Heeh. Mbah Plontang tesih kepareng legan apa mboten nggih? Tesih. Oh, nggih, mboten napa-napa. Oh, pun wungu. Nggih, sak lagu sik mengke gek Mbah Plontang anu ngen karo nglumbukke kesadaran. Sing alus-alus sik Kang Gareng. Iki mau ujube wis diaturke ning limbukan mau. Heeh. Kanggo nyugata karo sing para rawuh ingkang tiba langkung sepuh mbok menawi ngersakake sing nyamleng-nyamleng. Apa, Truk? Karo nggo leren. Mbok aku tak ngrungokke uler kambang ngono sapa?
Weh, ular kambang. Heeh. Neno. Wah. Pinuk banget ta, Tra? Heeh. Monggo ingkang kepareng nyekar sinten? Mbak Mega, monggo. Kemulai dicopot sih. Selimut lho, selimut. Mbak Mega, Nggih, tesih ngantuk napa dereng ngantuk? Lho. Pun ngantuk napa dereng? sampun. Wah, alhamdulillah. Nggih, nggo tombo ngantuk Mbak Mega. Ular kambang ngen saya ngantuk. Nggih, tapi niki swantene dados gedhem ngeten mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Arep gedhe arek cilik ra apa-apa kaya Tru. Ora apa-apa, monggo. Karo nggo leren kanca-kanca wiyaga. Mangga. Karo ngrantu Mbah Pluntang. Heeh. Ya. Mbah, lah niki mboten Eh? sias ngantuk. Mboten sias ngantuk. Lah iya ngono ku. Matur suwun nggih, Bu.